Niki niku kitab Al-Adabul Mufrad. Al-Adabul Mufrad itu kitab karanganipun Imam Bukhari. Jadi Imam Bukhari gak ada kitab paling populer ini Al-Jami' Sahih. Sing masyhur disebut Sahih napa? Bukhari sing angsal perkara as-sahul kutub ba'da kitabillah. Kitab tersuci ning kalangan umat Islam sausé Quran itu Sahih napa? Bukhari. Terus setelah itu beliau ngarang kitab ini khusus Al-Adabul Mufrad. Terus kitab Sahih juga cuma tentang adab, tentang tata krama ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Kula akhir-akhir niki sering istikharah. Ini saya bawa dari rumah. Kitab niki kula sinaoni pas Recep, terus Recep awal ngantar Recep akhir kula khatam. Terus tanggal 27 Recep kula pasani. Padahal kula ibadah paling rasa ning poso. Jadi kula ibadah paling rasa ning poso. Tapi kalau prakteknya tetap sering poso. Mergo ora seneng niku dadi tak paksa napa. Karena ibadah pidato ora seneng. Mulane tak tinggal gitu seneng. Ciri utama wali iku nak seneng ditinggal. Nak gedhe dilakoni. Kalau nak seneng dilakoni iku nuruti nafsu. Cara ilmu wali tapi. Nah, ilmu biasa nggih mergo seneng dilakoni. Niku ilmu wali sama rasa tersinggung. Jadi wonten wali niku kepengin mangan sate, iku mulai 20 tahun dipaksa gak mangan sate. Saking senenge mangan apa? Sate. Suatu saat terus ngempet 40 tahun gak iso mangan sate. Pancen yo di duwe dene tapi maksa ora mangan sate. Diakali pokoke enak mangan sego ambek uyah tok. Misale mangan ya cara mriki ge sego ambek uyah tok. Suatu saat ditakoki mbek murid. Ini ku Abdul Qasim Al-Junaidi sing terkenal sing sampean menamuni anut Abdul Qasim pinten. Junaidi sampe ambil wong jenenge Junaidi, Junaid itu asal usule. Tapi jenenge tok gere-gere kok Junaid apa? Junaid. Niku ditakoki murid, "Mbah kok betah mangan apa iku napa jenenge? Sego mbek uyah." Segere jawabe, "Zakartu lillah al-afiyah." Aku eling Allah cek apike maring aku sehat. Wa ja'al tuha idaman. Aku anggere eling sehat. Iku otomatis jadi lauke makanan ini. Jadi mangan uyah ambek eling nak sehat. Jadi gara-gara aku eling rahmate Allah ndadekno iku lauk. Jadi wa ja'al tuha idaman. Iku ilmune wali. Kodene seneng ditinggal. Dan bareng jenis kapulnya ditakoki mbek murid-muridnya ngipi jenengan diperlakukan pangeran. Aku pertama dijamu pangeran didhawuhi mbek pangeran Yaman layak kulo dunya he wong sing jarang mangan apa. Nah, kowe sampean didhawuhi pangeran he sing jatahe dintekno ning dunya. Boten iki tenan boten guyon. Nah, niku kula nyangka ilmu ini itu ilmu biasa, ternyata tak anggap ijtihadnya wali. Ternyata ndak. Itu ijtihad sing muktabasun minal Quran. Ini ku tiang-tiang sing ora bener ketika mlebu neraka niku dawuhe pangeran adhabtum thayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha. Wong-wong elek yo ben nak mlebu neraka mbek pangeran dimaki-maki adhabtum thayyibatikum fi hayatikum dunya. Uripmu mbok enak-enakno ning dunya wastamta'tum biha lan kowe seneng. Bang, itu terus kulon merasa sebagai mursyid, maksud terus kulon itu merasa. Ini kulon bocor, kulon cerita ilmu wali. Imam Ghazali, Imam Bukhari itu merasa dosa setelah mengarang Al-Jami' Sahih. Karena beliau mikir ada toriko-toriko ilal jannah yang belum beliau utarakan. Akhirnya beliau neng saryane Nabi istikharah, walhasil akhirnya beliau ngarang kitab ini Al-Adabul Mufrad. Lah itu yang saya kagum dari kitab ini pernah saya baca khatam tak patani. Niku beliau membuat silsilah thariqah ilal jannah yang terkait normale manusa. Misalnya normale manusa rak seneng rumah anak. Lha iku ngendikane Kanjeng Nabi wong sing rumah anak wedok nganti balik, nganti kawin iku sumben ning swarga jejeran. Lha iku kula haru tenan. Karena sebagian prostitusi itu rata-rata cara teori psikologis mergo wong broken, ora diurus wong tuane. Jadi wis kawin lari. Lahir ning ngisor tau, bapake minggat ning Medan, sing mboke asli Papua, anake Temangsang ning
Ketemu lanangan yang podo temangsange, itu kan terus iso bebayang. Artinya silsilah perzinahan mesti dimulai dari ketidakbertanggungjawaban tiang sebelah. Lalu ketika Nabi, wong sing rumat anak wedok loro nganti balik, nganti baligo, nganti gede. Iku sumber ning swarga bareng aku. Kahate ini kaya iki. Terus kalau amdan saking omah niat mugi-mugi dados saleh jenengan. Kita ini kan enggak perlu saleh sampai tahajud balae. Cukup yang rumah anak dengan komitmen nak tak rumah apik minimal di keantian zina, di keantian ngamal-ngamal minimal anti zina, anti ngamal soal takdir sebenarnya kepleset itu beda meneh nak wis anti. Paham? Lho nggih cara fikih kan ngoten iki. Wong sing halal zina ora zina lah kafir. Tapi nak sing tau zina nak agak halal statusnya namung fasik. Wong ora tau rentenir, tapi ngalalo rentenir, iku kafir. Tapi nak sing rentenir tok malah mau fasik. Malah potensi dosane ulama malah langsung kafir. Karena dia sekali fatwa salah menghalalkan barang haram, kafir. Malah kalau nak guyon be ulama-ulama jenengan ra ngarah dosa gede, tapi kali dosa gak tahu nopo Gus kafir. Ulama iku salah fatwa. Mana kulon termasuk ulama tinggi dari fatwa men guyon, khawatir nak salah jadi guyon. Kata kok itu suku bebas, bumer antener di, pokoknya bumer riba itu haram. Ini pernah ada kejadian nyata. Mahmud Saltos itu rektor Al-Azhar. Mahmud Saltos terkenal rektor Al-Azhar. Dia karena seorang rektor, wong alim alama, dia percaya teori ekonomi karena dia banyak pembisik yang ngajari dia ilmu ekonomi. Ngeten lho, Mbak. Nak tahun 70 niku kok utang 50 juta, kok di tahun 75, tahun 75 niku deflasine kira-kira niku kena sekitar 3 juta. Terus nak mundak 3 juta iku ngenteni uang yang tergerus karena teori inflasi, Mbak. Terus kalian dibayari karyawan, Mbak. Pokoknya nak mundak samonten mboten riba. Sesuai dipikir-pikir sudah ada fatwa. Qadrun yasirun yang menggantikan angka kerugian dan angka karyawan itu ora dianggap napa? Riba. Dia pertama nggih dari bahasa riba, oleh saya qadrun yasirun, oleh bahasa terus bingung dia serba bingung ini. Tapi dia masih gak ditentang oleh ulama Al-Azhar karena masih dianggap normal. Tapi lama-lama kelamaan tetap nyerempet tahlil riba. Mulai pas sampai beliau kabundut, dia cara lahir untuk kangelan, terus beliau fatwa mencabut fatwa itu. Hanya mencabut fatwa itu gini. Wes anut nabi wae, aja nganggo istilah ngalalo riba atau ngalalo faedah. Pokoke anut nabi, senajan to ya piye-piye pokoke anut nabi, khairukum ahsanukum. Pokoke nak nyaur sing apik. Niki ruwono tenan. Tapi kiai-kiai yang mengharamkan riba secara babi buta itu kiai medhit kabeh yo rawan neraka niku. Kok rawan neraka ngeten. Misale kula utang rukin tahun 70. Zaman iku kula utang 700.000. Ambek rugen didolo sapi regane 700.000. Saiki tahun 2013. 700.000 untuk pitik. Wedhuse ora tok. Saya tidak bisa atas nama anti riba rugen tak sahur 700.000. Mergo nak tak sahur senilai sapi saya kira 9 juta kan. Nak tak sahur 9 juta jarine rugen riba. Mergo utangi 700.000 kok disahur. Oke, waras itu sableng. Jadi jangan Anda anti riba, kemudian Anda ada realistis. Mosok tahun 70 sing 700.000 nggo tuku sapi, di sahur 700.000 sing saiki mau cukup nggo tuku cem. Lah itu yang sering masalah, saya sering debat sama kiai khusyuk itu sing sering debat. Nggih akhire nggih kula nggih diancam. Berarti ngeten Gus lanang ngoten berarti jenengan ngalalo ziyadah. Wah kesimpulannya sampai ya dong tak takokno pangeran ini kula jenengan sing ora atine kula pangeran kowe iki nyempolo ya mending ngono. Modho iki nek diancam. Ndak bisa. Kowe ngalalo riba ya jelas kafir. Tapi kowe nganggo nominal intrinsik nilai dasar yo itu. Iku mau mosok tahun 70 disaur 700.000 padahal jelas-jelas zaman itu didolno napa? Saya Jogja itu ngalami konflik ngoten berkali-kali kita kok tonggo-tonggo. Biasanya ngoten ponakan sunat. Nah, kasus yang itu ponakan sunat
Pak D Pali Ece Rukun itu dolo pedetku, bareng tukaran dirage. Nah tukarannya 15 tahun kemudian, beda lucu tuh, tukaran berseri. Ya mungkin itu aneh-aneh. Iku nak dinilai uang kan jelas rugi. Belum kira, mau riyen niku Gus tak dolo pedet nggih sunate piyambake. Riyen nggih namung 6.000, 7.000 wae. Ya aku ora bento, pengalaman jadi kiai. Saya seorang anak tak mbok sahur 7 juta darani riba dhisik pedet sahur pedet ae. Pokoke sing ngutangi nek omong ya digemen sahur 7 juta, mari sampean darani nomor riba. Kon sahur pedet ae. Nggih Gus.